niki pamit nggih Pak Bupati nggih wayangan wonten Muryantara. Oh, serentak menika. Nggih. Nggih. Nggih, pancen kan. Pak Katno kalian Pak Leles enggak panjenengan wonten. Oh, ngaten. Nggih, mboten menapa-menapa wong tasih dipun tegani panjenengan kalian bapak-bapak. Wah, niki menang aja menawi sampun wonten bapak-bapak pinggan kok menang aja. Wis, kok saged karen. Lho paling ora dipengestoni. Pengestoni. Tapi nek bapak-bapak mau mengestoni kuwi wis genah. Ngisin-ngisini. Kok iso? Ya iso. Wong kere arep ngemis kok mlipir. Lho nyontoh Mas Gareng iki lho langsung protes gitu Mas. Boten wong iki monggo menika nenggo dawuh. Nggih, nyuwun dawuhipun. Monggo saking Bapak Katno riyen saged monggo. Nggih. Oh. Saya mau nyanyi anu. Ojo dibanding-banding. Wah, lah iki beliau iki Bapak Katno. Iki onere ndek Gondang Rejo ya iya. Semen Bima ya. Wes apa-apa. Aku dhisik zamane Bapak Katno pesih berjuang, aku sempet sowan ning daleme. Ngopo? Nyilih mobil. Tenan iki. Tak kira melu tanggoku skip Bapak Katno iki. Nggih. Iya. Oh ngoten iki. Nggih, Pak. Kula nek ten kemaksudane Jendro, Pak. Oh nggih. Ah, nggih to. Nek ampun mangeling-eling ndak konangan Tapi kula jenengan. niki wali kota skip lho kok mboten kenal nggih. Awah. Berarti DP jenengan mboten nyoblos kula. Lah niku Pak, niku warga sing ora tanggung jawab karo pimpinane. Syukur kowe. Nggih, yo aja dibanding-bandingke. Nggih, alhamdulillah. Niki nyuwun sewu nyuwun ngapunten, kula badhe ngomongaken kunci. Kunci napa? Menika wonten kunci Honda ingkang niki wonten pundi? Oh, nggih ten dalan monggo. Sing kecahan mungkin saged mriki nggih. Monggo. Bukan sajake mantan rocker band grup band wis bubar. Hei. Sing ngomong mantan rocker sapa? Aku ning kene lho deg-degan lho mangsamu. Apa? Ndak bisa. Sing iso mak tes ngono. Kowe nyanyi. Tek. Oh, ketukane. Tapi luar biasa tepuk tangan sekali lagi untuk beliau Bapak Leles, Bro. Piai berdua niki budaya. Saya dulu punya campur sari glatak glitik di TVRI. Oh, ngaten, Pak. Ngurus niki samane bapak niku. Kali almarhum nggih. Produser TVRI Topan Lestos. Wah. Glatak glitik campur sari. Kula sing duwe kaya ngeten-ngeten niki. Bekasan ngeten iki. Weh, Bekal seniman seniwati. dipun biasa jane nggoraku rada gugup karo Pak Bupati niki. Pak, nika Pak. Hitungan Jawa niku ganepe 3. 1 2 3. Jawa Timuran coba. Wah, Wes edan. Napa? Nyuwun napa? Bapak. Jawa Timuran. Iki Om kukuh apa ndi? niki pengendange Cak Kartika. Cak Kartika. Cak Kirunan biasane. Om kukuh apa ndi Om kukuh? Kok. Ya langsung. Ayo. Napa Om lagune Om Leles? basicnya Jula-Juli, Bro. Jula-juli. Heeh. Sing penting laras. Oke, sing penting laras. Wis bacot penak soalnya. Piai budaya iki Surabaya rampasan peneng yen aja lali karo ana giri nam Oh, piye to Les iki ya. ngawur Kita ae. bos. Runyak. Nggih. Sing baku Om Leles kali Pak Dekatno menika pancen saestu. Nggih to. Nggih. Budaya. Pripun ngeten dawuh. Sing penting dulur-dulur sing perantau tanggal 24 balik mude aja lali. Nggih. Wis disiapne dhisik. Sejumlah kurang lebih ada berapa, Bapak? Waduh, bis sing balik iki ya memang kurang nek balik saka Jakarta, saka DKI 740. Luar biasa. Oh, Jawa Tengah Gubernur 326. Betul. Untuk Wonogiri sendiri Wonogiri sekitar 135. luar biasa. Jadi dulur-dulur sing mesti boleh mudik balik iki ya terima kasih. Karena ini gratis tis ora Amin. Amin. Nah, kita ini sudah 15 tahun ngurusi kayak ngono. Hanya Wonogiri yang punya program rutin seperti ini. Jos. Dan Tur Bapak ajeg lho.
Dan kula niku ditugasi ketua paguyuban Jawa Tengah. Wah, iki dasare Dadi 35 kabupaten kula niku satu komando wong perantauan sejagat. Nggih, dadi nek wong perantauan sejagat wong Jawa Tengah ki saka tukang bakso, tukang kayu ngantek Presiden Republik Indonesia. Betul. Sampai Pak Karno. Nggih. Iki wong Wonogiri juragan iki luar biasa. Wes. Sebab itu monggo disengkuyung Wonogiri Pak Wakil Bupati ini luar biasa. Iya. Mudah-mudahan kita terus bergerak untuk kepentingan masyarakat Wonogiri. Amin. Dan kita ini asline jane kula niku wong Bendungan pun mboten duwe ari-ari saya itu. Loh, Ari-ari ini wis klelep enek Bendungan. Ning ijek gelem rene. Gitu. Nek niki tesih ari-ari ini di enten moyo ya wajar to. Kula niku jane wis ilang. wis ilang kena banjir barang kok. Sing gelem mriki kula niku. Bendungan bukaan papat kan pun keli nggih to. Wis kita tekan ngendi ra ngerti hari-hari iki. Bagus iki terus tekan ngendi-ngendi ta. Sik, Mas. Nggih, pun. Peno si men enak-enakan. Nah, anu gantine panjenengan pun Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil, monggo badhe nyanyi mengke di rencani Mbak Eka. Pak Wakil diwakili karo panjenengane Pak Lulus. nggih. Oh, Pak Leles. Pak Leles. Leles itu pemulung. Pemulung. Nggih, niki wong Surabaya nek leles itu pemulung, Sunilu Linuwe. Weh, Darmanto niku dermawan. nggih. Kula niku pemulung sing dermawan. Dereng percaya yang dereng ditinggal. Dermawan iku ora mesti ditinggal. Sabar Kelasnya masih kelas pemulung sing kelas kiri. Nek bangsa tinggal-tinggalan. Nah, Anu dijaluk Nek pemulung niku ngumpulne wong 744 mudik gratis. lah. Oke. Iku larang regane niku. Luar biasa tepuk Nek tangan gur dulu. Receh-receh niku Receh-receh boten gitu. saten kula, Pak Karno. Lah, kelasnya mboten mung individu nggih, Pak. Niki Pak Leles nggih. Lagi iki lho wong dijaluki kaya karambol. Iki kan diselendrek. Wah, senengane. Monggo, Pak. Niki. Nggih, monggo napa Om Leles? Saya buku tok. Saya buku tok, ayo. Nur, Leles. Matur nuwun. Ela. Pripun, Bapak? Aku arep nyanyi siji. Oh, nggih. Nggih. Ah, mau kalah nih. Mau kalah, pokoke Pak Ora Leles. iso mulih. Ora iso mulih. Ora iso mulih. Ora iso mulih tenan sajake. Nginep. Nginep iki. Kok nginep ya to? Ora iso mulih kok. Kuwi lagu. Kok harus nginep bae? Loh, ya beliaunya yo enteng-enteng mawon to Mas Gareng. Ora iso mulih. Bapak. Oh. Aku ra iso Arda Tatu. mulih. Lagune Arda Tatu. Ada tato. Wes bengi iki sing Nih, digodhog nih, nih, tekan nih. jeneng. Mungkin sampion dhewe. Muga-muga HP-ne ngeheng. Aku ra iso mulih. Goga heng kibote konslet ya to. Bosak we. Let melet. Kerja. Tunjukkan aksimu, Bos. Tunjukkan Aji Jaya pengawuranmu. Nah, iki sing ngajeng napa? Nembang niki ketua Senkomnya Indonesia. Bayangno. Kok iso? Kowe ora iso mejet bosok tanganmu kowe. Sing ngajeng iki anu ke lho. Iki kok berarti bagonge luwih akeh daripada Oke no. Kowe ada iki ngetine apa? Kok ngomong ngoten niku ideku lho. Alah. Aja salah tompo. Luwih akeh ki gaweane. Kok terus opo ki? Makasih. Iya, sama-sama. Iki ada wis dadi to nggih, dah. Nggih, ini nggak boleh nangis tapi ya. Nggih, ampun. Harus bahagia. Luar biasa, Bro. Sewu, biasane apal kok ora apal. Lho niki saking menghayatine kok, Pak. Ora ya, Biasane ngoten niku. Mergo jejer aku iki grogi. Tuh biasanya aku nyanyi apal itu tadi ra apal ya. Nah niku mergo jenengan jejere Mas Gareng. Soalnya cedak karo Pak Wakil Bupati. Lah, dalah. Sing ngeten lho, wong hitungan Jawa niku lak mesti 1 2 3. Telu. Lah niki 1 2 telune kae. Ayo. Lah, Oh, papat. Oh, papat ta. Nggih. Napa? Tunggal mon nggih. Nggih, setunggal Nggih, Bapak. napa? Monggo Napa, Bapak Pak? Imron. Kemesraan teman-teman. Wah. Oke. Matur nuwun. Ya, kemesraan. Biasane perantau-perantau kalih warga lokal niki sakit mesra nggih. Nggih. Sinergitas pemimpin dan juga masyarakatnya juga mesra. Walaupun posisi jauh tapi hati tetap dekat. Betul. nggih. Mula kudu mesra. Aja enek hambatan. Nah. Ayo Kemen
mesraan. Nuwun. Ada kuis satu. Napa? Hadiahnya bermalam di The Lau Bistro. Weh. Lah niki. Napa Bobo? Ah, monggo. Napa niki? Pertanyaannya gampang. Niki kagem umum nggih. Pertanyaannya Pak gampang. Dalang bisa kejawab. Siapa Oh, aja? Siapapun saja. berarti penonton juga boleh nggih. Penonton juga bisa. Boleh. Siapa nama saya sesuai yang disebutkan tadi? Lah, monggo. Ayo, penonton. Nama saya. Penonton boleh. Saya kasih satu voucher menginap di Lau Bistro Ayo, penonton. atau 500.000. Loh, yo. Oh, tadi niku nginep kalih modal 500 ngoten, Pak? Orang nginep Oh. atau Atau uang atau. 500. Penak dalang banget. yo entuk. Oke. Mboten yen kula Sing ampun. ra entuk sekjen soalnya sing nggo catetane. Nah, nggih, panitia ampun nih saged nggih, nggih umum. Langsung searching mawon Ibu Monggo. Presiden, yo. 500.000 tawi nginep, monggo. Ayo. Pilih Sing pengen- nginep apa pilih 500.000. Sing pilih 500.000. nginep gratisan yo, ayo. Sinten Nginep. asma? Aku dari itu Cari gawe sesuai dengan yang disampaikan tadi. Ayo Ciko, Monggo. ayo Ciko. Siapa nama sepertinya beliau? Monggo. Ayo Ciko. Ayo. Sesuai dengan yang Pak, disampaikan, Mereka nonton sesuai dengan gelarnya dan seterusnya. Wes komplit. Sindan oleh, yoga oleh, penonton oleh. Bagus. Niku ngandep. Ngandep napa? Heli. Pundi? Pak Agus sih. Wah, Pak Agus pundi? Pak Agus panitia. Panitia. Pak Agus. Mriki teng ngarep, cepet. Ayo, sak gelare lho. Niko, enten mboten. Iya. Nggih, mriki. Ah, sik. Waduh, Mas kayak panitia kae. Kayak panitia kae listener kae. Kayak gua catetan kae. Panitia ten gone. Gareng nggih betul catetan niku, gareng. Kula tak mandap, Pak. Kula tak mandap, cobi. Wah, jak golek duit tambahan angel mencari. Pak niki panitia mboten sing niki? Oh, mboten. Oh, mboten. Nggih, nggih. Sanes, monggo. Nah, monggo Pak. Mriku men, pun. Sinten? Niku asmane sinten? Pengunjung murni. Oh, pengunjung murni. Mas Bagong sih, selamat sih ya. Asmane ibu sinten, Pak? Nami kula Kardi. Ya, iki. Wis meh padha, karepe pun padha. Pokoknya Ampun. sesuai panjangan Ampun kepanjangan. ngomong-ngomong. Sak gelare. Sak gelare. Nggih, Sak nama kratone. Lho. Wah, nek orang ngerti Bapak boleh. Dokter Nggih. Sinten mau? Raden Tumenggung Haji Katno Hadi MSc MBA. Wah, salah nih. Niku jenenge Pak Leles tapi ya salah. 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 Nggih. Ayo. Masa salah sih? Pak, kula di WA kali Pak Agus asal jawab boten. Oh, piye yo. Lho, kan nek Nggih, kandidat salam apun? kandidat Nggih, sebelum. salam. Niki ibuke. Nggih. Nah, niki ibuke genti. Nggih, Pak Kardi nggih. 500 lho. Pak Kardi kesane kontur besok sadean soalnya buka warung Pak Kardi nggih. Cepet. Pak Katno Hadi gelare SEMMA. Lho, salah neh iki piye? Lah, Ampun sapa wae Salah. cepet iku malah kesuwen. Salah. Monggo yang lainnya, yang lainnya. Arep mriki men. Ah niki. Apa wis mau Sinten? gen krungu yoga. Berarti Bapak memperhatikan. Bapak Kanjeng Pangeran Dr. Katno Hadi MMMH. Coba macane sing bener. Alon-alon Mas. Wah, hamba kamu loh. Mesake kan jawab malah stroke ngakapok, Man. Coba. Sinten? Alon-alon. Bapak Kanjeng Pangeran Dr. Katno Hadi MMMH. Ya bener. Laras. Nah, Jadi sing digo sapa? Pilih nginep neng Delawu apa pengen 500.000? Ngapunten Gang 100.000 mawon Bapak. Oh, giri ya. To the point kok. Kowe nginep ning hotel tak apurke bosomu. oh senengane. Wah, nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Ning satu Iya. lagi yang belum jane sebetulnya titel sing paling hajine berarti katutke. Nggih. Nggih. Nggih matur nuwun nggih. Matur nuwun Pak Karno. Aja dirongi lho. Pak Wabu. Saiki zamane nganggo jasa. Wong mangsamu. Yo, Pak Eka. Monggo Pak, matur nuwun nggih. Matur Pak Katno, matur nuwun Pak Katno. Nggih. Matur nuwun Pak Katno. Nggih, siap. Jambus kali mosok. Monggo. Gareng kok masak jambul kali mosok. Nggih, matur nuwun Bobo. Nggih. Ya, saiki Mbak Eka ganti, Mbak Eka iki ana sing nyuwun dari WMC Jabodetabek. Nyuwun podang kuning. Ya, gareng. Ya tambah bengke-bengke kuwi. Lah kok saged. Saya kenceng ya barang sing nyanyi kae. Pripun Mbak Eka? pripun? Ya, jangan suwe ra ketemu kok malah suwe. Nggih.
berisi. Apa nih? Ya semangate Nah, saya mempur. Lho ya kudune iki ngene iki, saya kesana iki saya mundhak. Ora kowe saya kesana kok saya mungkret. Loh, memang rezeki yang saya dapat tidak saya peruntukkan untuk saya saja. Lah, tinggal sapa? Untuk keluarga dan orang-orang sekeliling saya. Wah, jan. Bos, nasib kiri kemaki. Ta ditampa Apa wae. untuk sombong ku wong sugih tok. Kene ya untuk sombong. Apa sing disombongke? Kene. Oh, kok iso nih lho. Sing penting bersyukur. Aja ngono kuwi. Iki nginajan kere ngene iki. Ning lek gareng ki lho anake iki sukses kabeh. Nadyan to mung gareng ngene iki anake dokter kabeh tur apa Islam iki luar biasa. Wah, ayat-ayat Al-Qur'an iki kabeh hafal kabeh. Wah, surat-surat Al-Qur'an hafal kabeh nganti bapake turu diwacane Yasin. Alhamdulillah. Yo kebangetan to. Mas yo apa Al-Qur'an iki bapake turu diasin ki arep modar wong iki. Lah wong sing critake ya Nini. Oh Nini to. Kok sing malah sing nunu bojone. Oh. Lah jare cek pinter Nini. Ning sing digoleki nunuke. Oh, anake Pak Gareng iki asmane sinten? Nini karo Nunu. Oh, Nini kali Nunu. Nek pintere jare pinter Nini. Oh, tapi ayu Nini ning sing digoleki nunuke. Ya bener. Bener. Wong ndek wingi Nono tak coba penak. Kok tak ajar kowe. disebutane Jare kok. sing dinteni sing digoleki Nono, aku marane tak goleki Nono. Bang, mbok coba. Wah, wis maksudnya gak nggawe wedang kuwi ternyata nggawe wedange ya apik. Oh. Umbah-umbah ya resik. Dan ki ora dicoba, diicipi. Mau masa ngincipi Nono. Gah. Nggih, Mbak Eka. Nggih. Niki wonten pamundutan. Nggih. Kita enten sing nyuwun jenengan ngersake lagu Gerajakan Banyuwangi. Oh, Gerajakan Saking Banyuwangi. Bapak Kanjeng Ratu Tumenggung Supardi, Ketum IKAP Banasan. Oh iya, Ketua Dua Pakari. Nggih. Oh, kan niki enten kehilangan loh ditemukan. Apa? HP. Oh, HP nopo mereke? Oh, HP ini merek apa ya? Ayo, sapa sing kehilangan HP aja ngaku-ngaku lho ya. Ora enek anu iki. Samsul. Enak fotone iki. Ada fotonya. Nah, fotone enek, wong iki dikunci mare pokoke bentuke ireng ning jerone HP-ne iki biru. Ngono aku rada gila kok. Biru. Ngono aku Iki nggone cewek. Iya apa? HP-ku ki coklat ora iki. Monggo. Pilihana. Bisa gedianu nggih mungkin nggih. Coklat kok. Yang punya berkacamata. Wah. Iya. Burine enten stikerin apa niku Pak Dalang? Koyo Elisa malah rupane iki. Iya. Monggo. Pak iki nggih. Kok kayak Iki nggih. HP-ne bocahku. Monggo disyuting Mas. Nah iki. Wingi wonten stikere Mak sama. Wingi enten stikere. Nah, Jotos. Ini juga kunci sepeda motornya masih di sini yang kehilangan. Nah niku dilelang HP ne apa? Samsul. Apa? Apa? Lah ya apa? Oppo. nggih niki nggih. Diketemukan HP warna coklat. Monggo. Ngawur kok ketua rombongan kok. Iki isine fotone demenan. Yo, Mbak Eka diri. Mbak Eka, enten Gerajakan Banyuwangi. Kancane nih, Ini ha. bawa Mbak. Kancane. Ini bawa sing cedak-cedak mawon. Oh, nggih. Nggih. Pak mati aku. Nah, ku Mas Gareng. Oh, Eka ki apa-apa iso. Nembah pertama wis kleru kabeh. Nah, nih karo ngrencang ini ha. Ki mau nge kesetrum Pak Leles ki mau. Mambiat. Ayo nih ha. Mayon neman. Nembah iringane khusus nembah tetet. Jodoh kak ya. Ini kan ada bel. Lah ya nek numpak bis kan seneng nyenengke. Ayo. Ayo Mak anu, Bang. Tololetnya Bang, tololet dan nek numpak pit bingung. Apa? Lah nek pit klaksone piye? Bis tolek. Pit ya nek tu nek bis, dan nek pit. Lah pit pun. Tidit ngono to. Lah masa Om, tidit Om, tidit. Ya kali sing delok cilik kok gede. Suarane gending pelambiangan. Gending pelambiangan iki. Saka Banyuwangi, weton Banyuwangi, gending pelambiangan. Wah. Alah kok gebor-gebor. Loh, kene iki jenenge semangat kok ya. Ya lagi iki dalang entek Gareng lagi.
asalmu saka ngendi duleke dalang iki ning kene meneh. Bosok wereng. Ora penak banget. Yeram biahi Nusantara. Kucleng iblis ta. Urung metu kok wayahe. Cakil. Sendaan iki sendaan. Dianyu wangi Kulon gunung wetan segara Kira kulon gunung wetan budor. lor lan kidul angker Ora kowe iki pengendang lho bajak laut. Sik. Pengendang sojangan. Mbak Emil. Niku tukang batu kok. Ngopo? Mas garek Mas Baso. Grok asem. Lah iya, gogrok. Momentum Idul Fitri, lagune almarhum Babi Sleng lancaran digawe nalikane uga pas ning Wonogiri. Oke. Mula ayo dikumandangake. Ujube gendeng kanggo mengeti Idul Fitri. Lancaran. Sami jumeneng apa boten? Lenggah mawon. Oh, lenggah mawon. Lenggah wae, aku ya tak mengko. Nggih, lenggah sik, leren-leren sik. Yo, lancaran Idul Fitri bae Ki Warsino Sleng dan Sleng Group dados tak tangdah ya Mas.